pokoknya seluruh tank duitnya jangan dibeli lah. Beli neng kok nanggo senteng duitnya. Sikin tank asu golet maning, kumpul namaning, enteng namaning. Kok aja bingung-bingung, nek awak kasih sehat kok golek duitnya insyaallah sih kepenak. Pokoknya habiskan malam, habiskan uang pokoknya. Sing penting nunggone karo ngopi ya ora lur. Ngopi karo ngebul. Sing tenang karo kalem pokoknya. Aja kuwatir ngesuk ngulat maning.